Wah, ana warung cilik lor. Warung imut. Wih. Tuh aku le. Menune apa, Mbak? Monggo medal ngajeng mriki, Mas. Kok malah nyingkrang, ditakok ya nyingkrang. Iya, bagaimana? Ana menu apa iki? Menu-menu sebenarnya iki, menu-menu. Aku tahu nek bisa direk. Menu-menu sebenarnya. Wah. Sego kucing ora nek kene. Sego kucing. Anggone buke ya barang ngene. Ana limun barang. Ini es legend ini. Es legend. Oke ana yo. Sing warna apa? Sing warna nganu wae coklat tuh. Coklat deh. Coklat tuh, oke. Nggih. Wah, iki latar di ngenek ora rusak yo. Ala ben amritil ndak. Yo aja. Iki desa ndi iki? Jontro. Jontro. Jontro ora kono yo. 15 menit. Ono nguren. Lah iya tetep. Jontro ya. Metu iki. Rene Abu. Rene. Saiki awak nyoteng bakule sak Om. Oh. Lho warung anyar iki. Iki Lho. masa kalau. Lah iki asline sampean no dari kono apa no kene? Wis gur ono rene. Iki warung. Es legend. Es legend. Kowe ora jajal iki, Saya? Heeh. Lapo kok kena aku. Ya, nes siji ya. Mbak. Nes siji, Mbak. Enak era mekakat yo. Kamu kan komentar iki. Yo iya. Masih sama seperti yang dulu apa enggak? Iki aja mandi cilikku iki, seneng aku es temu. Demben. Iya. Enak ya, temu. Es temu wae, nanggelan. Temu. Oke, saya ini ya. Bismillah. Pisang goreng. Lho kene dulu sego tempe apa ora? Lho. Nah di rumah ono Kowe lho mau jam piro? Jam 6. jam 6 sampai jam 2. Besok tak serlo. Segar sekali. Ono to mangut. Nondi. Nomam. Soalnya aku andel aku mangot sing tak senengi. Nomam. Iku ana gorengan wae. Se ame Dik. Kok ora kamot. Tak serlo gret. Iya. Heeh. Iki anak TK iki. 4 tahun. Pinter ya ta iki. Sekolah mau ngasih terus. Iki ngop pinter. Ngaji terus. Pinter. Dia pintar itu. Pinter sain iki katanya kok. Sain ra mamperin sain. Pintar. Wih. Ana sate. Ono sate. Iki menduan. Wah, ana pia-pia. Menduan. Pia-pianya menggoda. Bismillah. Iki buwe sing iko dodol iko. Nak tapen. Ndak buah sing dina. Lho kan iko kudungan iki ora ngono. Nyempremo ya kudungan. Iya nak tape kan macak ngono kudungan. Sampeyan wis panen ya kudungan terus. Nak tapene Bu, ya tapen. Buka mulai jam pira yo? Jam 2. Hmm? Dari jam 2 sampai engko sampai saku. Jam 2 siang. Iya. Iki lho rek sampeyan Tangguh. jajan niki pojokan Jontro ya. Punden depan punden. punden. Depan punden. Ya punden. Iku pundene lor ya. Depan punden Jontro. Iki ana warung ya sego kucing. Ini warung Nyai Langgar jare. Wis pokoke ramai kan lor. Nyanyi lanjar. Nggih, termasuk spot apa? Warungnya Lanjar. Jenenge sapa iku? Nyanyi lanjar. Rasane Nyai. Oh, Nyai Lanjar. Oh, Lanjar. Ceritane piye? Ya Nyai kene kan Nyai Lanjar. Nak sing singo barang ndi? Singo padu ngono, muren. Muren.